Mangga Mbak Niken jumeneng saking palengganipun nuwun sewu mangga Kendo Niken salindi katuran mriki penonton nepun nganten Niken salindri ayo kendang nyanyi Niken salindri Ceko Salindri. Waduh, Malangan kok. Kaya ludruk. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Wah, nembe saking anu nggih, Kanjuruhan nggih. Nggih, niki wau alhamdulillah kula nembe saking Stadion Kanjuruhan wonten acara Porprov Jawa Timur. Lah nggih. Nggih, alhamdulillah wau selesai jam 11 lebih 15 menit. Nggih. Langsung mriki wau jane nggih dipatwal tapi patwale niku mboten nututi makane malih kula bablas. Oh, ngoten. Nggih, alhamdulillah nggih uber-uberan. Nggih. Mboten napa-napa sing penting tekan Sukolilo. Nggih, ngapunten sanget niki wau Radi Randan nggih. Om Tantut. Nggih. Nggih, niki nembe limbukan nggih. Lah iya ngono lagi napa koncat wau? Koncat wau napa nembe? Nembe 5 menit. Nembe 5 menit nih ya. Nembe 5 menit. Oh, ya berarti telatnya gak nemen-nemen ya. Oh, boten. Alhamdulillah. Sampean teko jam 3 panggah los. Alhamdulillah nggih. Panggah dinteni. Ya ki kan matur sembah nuwun karo Bu Lurah. Gitu. Ibu sampun apa jenenge nimbali sampun gelem ngrantos Niken ya toh. Wis intine wis mensupport sampai tekan kene iki ya toh Mas. Luar biasa. Alhamdulillah ora mergo masyarakat kene karo Bu Lurah ya ora tekan kene ya toh. Aku sampean karo Om Tante ya ora tekan kene. Ayo. Tapi mbuh lek iki. Lho. Alhamdulillah. Woi, omonganmu iki aja sembrono kok. Aja trewa-trewa lho, Mbak. Lha iki sapa? Sing wani nek anake cek radek anu radek kenduk putu nek wis tiba putu kowe besok ngalami kowe nggih putu ya selewat-selewu ngono kuwi karo mbae biasa lagi mengelak ragek 5 menit yo lagi 5 menit ning cangkemku wis suwek ndi delok ndi lah nek ra suwek mangane piye oh iya war ndelok cangkem terus wis kesel gak lah ya ngono kok lingguh dhewe. Lho. Apa? Sampeyan? Lah timbangane kursine dijaluk dewan. Tak ngusik. Ya ora apa-apa Pak Dewan ki kan nonton. Nonton kan ora ditanggap. Lek sampean ditanggap bayaran ki kudune ra leh lingguh. Sapa sing ngomong aku bayaran? Anggitmu rene aku golek dhuwit. Lah iya toh. Wis lunas. Berarti rene karek bayar utang. Ha iki engko wis ora nggawa apa-apa. Karek nggawa kucur tengik kuwi ngono tak gowo. Abah iki nek ndagel saiki ya wis ngono iku pinarak lungguh ngono iku wis biasa. Lah wae sing dadi kursine iki ora kursi tapi sampeyan kudune. Lho, aku ya malah pendeng no. Wis tau tak lungguhi wis tau. Terus malah nek wong liwat ngelokne. Lah kuwi kodoke kok iso loro. Dadi dirangke. Alhamdulillah. Ya ini wis ronggon Kanjuruhan karo kene. Sukolilo. Aku ya wis ronggon. Alhamdulillah. Awan mung ning gone Bang Soleh tuku sate. Kota Malang. Ya tak kira lek tanggapan. Lah awakmu nduk, kowe rak dinteni penonton. Nggih. Aku sesuk isuk ya dinteni. Teng pundi? Penonton Bang Mekar. Mangga. Bang Mekar. Lah nggih, Jan. Mosok ket saiki rong lunas. Nggih. Wis lunas ning aku njupuk nek. Pen lunas jane gampang apalo Pancasila lunas. Ayo dinteni masyarakat. Menika wonten panyuwun menika Mbak Niken. Nggih. Atas nami Bapak Sulian Binangun Bumiaji Batu menika kengelamanipun Pak Joni Arifin Pak Lurah. Nggih. Napa? Nyuwun gendhingipun ningkak katresnan dipun garap cara klasik. Oke, dilanggamne riyen berarti. Langgamke rumiyin. Damel bawa? Oh, bawane no. Nggih. Ngrawuhke sampean kok ora bawa iki, oh rugi. Iya. Lah nggih, weh tenan Kak. Nggih, niki Om Tante niki acara
Bersih desa, Mbak. Lah bersih desa. Bersih desa. Nggih, mugi-mugi kagem masyarakat desa Sukolilo. Sukolilo Nggih. dipun paringi panjang yuswanipun. Amin. Muga-muga rezekine akeh. Muga-muga sehat selalu. Terhindar dari virus-virus. Semoga tahun ngajeng nanggap wayangan malih. Cocok. Oke. Nggih, amin. Terus bintang tamune Abah Girun kali sampeyan meleh. Amin. Muga-muga sampean yo sehat yo, Bah. Ora penak. Napa? Loh, jenengan Napa, didongakno sehat kok malah gak penak pripun, Mbah? Wong jelas sehat ngene lho. Muga-muga Ya, sehat. ya masih aku kan ngene iki jaya sehat, tapi kan mbok tahun ngarep piye kan yo ora ngerti. Ketoke kok aku jek suwi. Mergo sewane murah melok aku iki. Ora Apa nih? nyawane iki sewane kos ning nggonku murah. Iki kowe ning kene luar iki ning Sukolilo. Heeh, Suko Sukolilo. Nyapa kuwi? Anu ngejoki wedang kula, Mbak. Oh alah. Oh warung, Mbak. Batin kok rono iki karepmu arep nyedaki niken lu piye? Sukolilo, Sukoli Sukolilo. seneng lilo ki ikhlas. Piantun kene iki ikhlas untuk merawat desanya, ikhlas untuk merawat NKRI tanpa pamrih. Nggih, lumayan. Bae wis tuweke jek iso maca to. Mantamu nggih. Nyek. Ya biasane kan nek saya umure saya anu ki kan biasane rada blabur-blabur Kowe iki piye ngerti ngono. terjemahane basa Jawa apa ora? Ana sing Mbah Kirune nek diaturi kaya jek krungu kuwi padha karo ngelokne. Loh, Mbah Kirun ora. kok padha urung padha oh tuwek mayare jek iso maca. Kuwi padha karo oh Mbah Kirun urung. Ndak, lha wis apa urung? Aku ki nek maca ngene jek jelas apa meneh dhuwit. Iki ketan 20. Iki enek desa Napa? Napel. sing senengane jawil wong. Apa? Napel. Napel. Oh nampel. Napel. Kene enek desa pelem tapi isine ireng. Apa? Poh kecik. Poh kecik ya apa? Poh ki pelem, kecik ki kecik sawu manila. Isi sawu. Nggih. Ki enek desa neh ki. Apa Napa? jenenge? Kene biyen akeh kobra. Heeh. Loh, ula? Heeh. Terus desane jenenge Ula. Patuk. Dipatuk kobra iki. Desa Terus Patuk. apa neh? Enek neh tak wacane. Iki enek sing seneng barang sing baru. Napa, Apa? Mbak? Suko anyar. Sukoi seneng enek sing desa ora tau rukun. Apa Napa? wi? Kedang breik. Oh betina tukaran. Kuwi betina Breik tukaran. ae. Nggih. Iki enek desa nek disingkat isin aku. Apa? Napa, Mbak? Codo nek disingkat CD. CD. Lah ya ku nek Celana dalam. codo. Oh, codo. Lah jare disingkat. Lah ya nek disingkat CD. Enek desa neh ki Napa? Apa? kene biyen akeh wajik Nggih. ning dicampur jadah Terus Jadi wajak. wajik campur Desa sing ora tau mandek apa? Blayu. Enek kuwi ning Lah kene. iya desa Blayu terus. Berarti kuwi masyarakate Blayu. Blayu terus Blayu neng pembangunan. Terus Nggih. Engko nek apa ki golek kopi gampang. Teng pundi? Sri Bawon. Sri Bawon. Kene iki wisatane kondang nang ndi. Wisata. Duweke akeh. Kowe nek golek perhiasan rene Masa ta? gentonge emas kok. Weh, Gentonge kene iki emas. wisata gendong mas. Lah iya rene dolan rene ngono. Kuwi tenan kuwi. Lah iki lho tulisane enak iki lho. Tak apalne. Lah masih enek kok gak engko tulisane tok. Ketoke ya ndut tok ketoke. Ketok ya gentonge tok kuwi. Gentonge tok nek masih ra teko. Tak tulis ning kene kok. Ki ya enak iki. Apa? Kowe kenal Tasemi ora? Tasemi. Dukun bayi kene Tasemi. Mosok. Heeh. Tasmi. Nggih ta, Bu? Lah iki lho tulis. Iki modene kene wali aku. Sapa? Sinten? Rukin. Wah. Nek disingkat Kirun. Diwalik Kirun. Waliane Rukin. Rukin. Bolo aku karo kene iki ngono.
Lah nggih. Wah, jan Tak luar cateti biasa. desa kene tak cateti kabeh. Apal ya, Pak. Apal sampean. Mbok menawa aku ngernet. Mandek-mandek. Internet tok ning Lah desa. iya. Lah nggih. Kene kedunge seniman lumpuk kabeh. Nggih. Nggih. Mandem. Niken ki mulai cilik. Nggih. Powernya luar biasa. Laras nggih. Nik baraan karo putuku. Oh, ngoten. Niken dadi seniwati kondang, dadi sinden kondang. Putuku yang pinter. Zaman cilikane niken. Ya Apa? iki sing nomor 2 putuku pinter. Nyapa? Wingi Heeh. kuwi nek adus nek gak tak iyami ya moh, maem ya. Sekolah mesti tak terne. Lah kok aku mulai tanggapan karipan jam 09.00 awan wis nglekar ning ruang tamu. Terus. Bil, kowe mau ora mlebu to, Le? Mlebu mbah aku mulai sik kok. Terus. Sekolah kok mulai sik, aku mulai sik kesel jek nganggo seragam. Lah kok bar kuwi gurune ning ngarepan wong papat nggawa tas. Nggih. Bil, kowe diparani gurumu. Lah kok ngomongnya aku. Pripun? Delik oh mbah, delik oh. Delik piye? Kowe emang tak omongne mati. Kowe nek ra putih, utuh pinter ora. Putu kurang ajar. Oh iya, berarti kena Nggih. tiga ide sok aku. Sok aku lek arep bolos ya tak omongi ngono. Iya. Nggih. Ya. SMU apa JR daftarne? Hah? Kowe kira SMP lulus to? Iki SMU. Iki wis arep kelas 2. SMU. SMA. Lah iya. Oh, SMU. Ngono. Nek biyen ki SMU, saiki SMA. Biyen iki cilikanku. Heeh. Petuk Mbah Kiron mesti disangoni. Biyen. Biyen. Lah nek saiki? Saiki belas. Mbah apa Loh, entek pripun, apa Mbak? piye aku? Lho niki tanggung jawab lho jenengan lho. Nek ndek cilik senengane disangoni bareng gede kok blas. Ndereke wong tuwek ora ngerti ning bocah. Oh nggih, iku lho iso Lah aku disangoni. putune sampean apa Lali putu? sepurane. Iki lho amplopnya. Tampani. Oh, Mbah Kiro ni Iya. apian. Di kosong. Isenono nggo aku. Malah kuwalik. Lah ngono ya bener no. Dhisik jaman sing cilikane Mbak Niken disangoni karo abahe Kirun. Lah saiki sing sepuh kuwi mau dipunjung kabecikan. Ya sik tak utangne bulurah nek bar iki. Apa? Wong bulurahe petok aku meneng ae kok. Lah lek gak meneng ae terus arep piye? Anu, apa ki? Lurahe jenenge Top. Sinten? Joni. Nggih. Joni. Kayak Jinggu Joni. Pak Joni ki Joni nek lagune. Arifin. Joni yes papa. Eating sugar no papa. Iku Joni. Siapa? Joni. Pak Lurah. Lagune bayi. Angkatan laut biyen. Nggih, leres. Anu padha karo bangkit tak ya angkatan laut. Oh ngoten. Nggih, nggih, Iya. nggih. Weh. Mancing ning pinggir pantai. Kayaknya mancing. Iya. Nggih. Ya. Mangga Bang. panjenengan ngaturke menapa melih Mbak Niken. Nah. Monggo niki wonten pamundutan apa sing halus napa Kene sing urgent. kasar? Duet to. Karo? Aja karo kuwi. Nang ndi cahe kon rene? Sinten, Mbah? Loso. Oh alah. Salah sa. Sa. Duet karo Niken iki lho. Nggih, mangga Tak putih. golekne musuh kowe. Ngontang keturu. Ganteng apa ora? Wah, lumayan lah ngono. Aku ngerti dhewe mesti kaget. Nang ndi Loso? Kagete mergo kaget ganteng apa kaget Adik Mas Tantut. Nah. Ini so. Oh, alah, nggih. Amit. Ya. Ini, iki lho. Golek Niken anu sak baraan to. Nggih, Ya ora anu kene lulus sisi kok. Oh, nggih. Wis lulus dek tahun ngarep nyanyi. Nggih. Mulai enek musik lho. Lah niki Nggih. putrane Abah niki. Nah, ngono. Nah. Masa iki anake? Anake ganteng bapake yo ngene. Sik piye to? Kok anake ganteng bapak ngene piye? Masa ora percaya? Ya ora maksudnya ya padha. Lho, dedeke lho padha, Ben-ben. dhuwure padha ki, Mbak. Aku umur sakmene ngrentengi lho. Saiki kakan takum terus bedodok iki. Kono lho nyedak kono lho. Nggih. Niki Iki para mantane Mbak Bella piye to? Lambene. Ha to Mas. Mantane Mbak Bella piye to? Bonita heeh. Wis ngerti dhewe no. Ngerti dhewe ngono nek wong ndelok kok malah ruwet. Lah ya, wong wis mantane saiki wis dadi mantan. Iki lho mumpung Niken Salindri ya dhewe awakmu dhewe. Lah aku ya mantane Mas Deni Caknan lho As. Alah. Gayamu mek karo abar gak dadi.
Tuwapuk lambemu. Langge. Aja buka-buka ning kene kok. Ayo nyanyi. Kowe aja Kita mas, ana ndek kendel. mau wes. Lho ya awakmu genti aku wis. Aku ndruwedek lho mesti. Lho dredeg perkara apa? Aja tredeg mau ngabah biyene jaman sakmene ngrentengi. Dulu. Krungu dhewe to. Ngrentengi jajan. Lah teko Tantut iki mesti ceritani mboke. Ayo lagune Langge. yang lagi ngehits. Tiba-tiba ning asmara. Iya. Bisa Mas? Ayang-ayang. Nah, ayang-ayang. Ayang kuadrat ya. Nggih. Nah, ayang kuadrat. Ya. Mangga dipun aturaken dadas. Kibote lali, Mas. Tak kibotane apa piye? Aja. Tukang keyboard ki besok pensiune sip Napa, Apa? Pak? wis tuwek, dukun pijet. Gremot ae. Ya, mangga. Bah, Apa? pomo aku dadi mantune sampean ono cocok gak, Bah? Kira-kira sampean getun apa seneng ngono? Lah kok sik Mas Bangkit ki putrane Abah iki Ron, kowe iki putune terus piye mengko nyeluke? Lah engko terus Ya, piye? nyeluke mbah bapak. Aku ya karepku kono urusane cah nom. Lah nggih. Wong tuwa tugase telu. Napa, Bah? Siji ngewahi jeneng, Nggih. loro kuwi Kanjeng Nabi lho. Loro nyekolahke sak mampune, ya wis sarjana seni. Ujiane sing bimbing gendere Mas Wito lho. Lah nggih. Wito Radio. Nggih. Ujiane luluse ngendang kutut manggung. Nggih. Lah kok saiki hobine mancing. Apa itu? Asem kok. Nggih. Atus sing ping 3 nikahke. Nggih. Aku ya ora urusan kok. Lah ya pemone aku dadi mantune sampean nih lho. Sampean tambah seneng apa tambah kemringet? Lah Tambah aku ketun apa seneng ngono lho? ya malah seneng to. Mending sing tak samar iki saiki dagelan saiki ra ganteng-ganteng ngene iki. Nggih. Lah aku nek Bangkit payu dagel karo niken malah aku ra payu piye. Wong saiki wis disasak percil. Komet dodok. Ya Nggih. wayahe sing tua leren. Leren piye? Leren dagele. Lah cangkeme kon mangan apa? Iku Tapi alhamdulillah Nggih. saiki aku duwe pasar dhewe. Nggih. Pasar apa ki Lawang, pasar Batu, pasar Wonokerto. Ya wis kuwi to dodolan kono. sadean to niku. Apa? Sadean. Pleser. Oh, pleser. Tukang Pleser. narik karcis. Nggih. No, iki ragil. No. Ngoten. Lah niki kan anu apa? Kula anak pertama. Anak pertama. Tironmu apa? Lho. Tirone apa? Tak itu Beton. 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 Heeh. Eh, Bangkit apa? Kemis. Lagi. Kemis wage kowe kula anu Selasa pon. pon wage kalah kit kowe engko. Wong bar pon ki wage kok. Kowe ganti apa nae? Loh, piye? Napa saged e? Potiron kok diganti Ini niku. kok genti. Ya saurunge wage metu sik ngono. Dadi kowe engko niken pon, kowe pon terus melok pi pon Jawa Timur kuwi. Ngono Kan penutupan olahraga. mau. Lah Olahraga. nggih. Ngono. Saiki dagelan nom-nom ngene iki. Nggih, leres Bah, leres nggih. Aku karo benu barang ngene wis karek plonga. Tapi ki diagelan ludruk laris kok. Lah nggih, nggih, Bah. nggih. Penggantenge Malang biyen ya Mas Benu iki. Cak Nggih. Benu iki. Enek dagelan sing rupane Malang ki wedi no. Kene. Mbah, anu, Mbah. Alah lemu. Mbah Bari kok Mbah Bari to. Mbah Bari Jombang. Lali neh. Nggih, nggih. Saking dangune nggih, Bang nggih. Ya. Nggih. Jan. Mbah Buari. Mbah Buari nggih. Mbah nggih. Buari, bolo kuplek. Nggih. Ya, Yo maka. nebang neh, nebang. Ya, monggo nebang. Wis. Nggih, monggo. Nyanyi neh ade. Ya sampean nek gak gelem nyanyi ngendang ae. Jo gelem get enak hitungane dhewe. Yo, Kalau apa? lagumu karo aku kalau get Nemu to, Pak. nemu Mosok nemu kowe Namu kowe pasati ambiar-ambiar. pepujane ngati. Lah nyapa kok ngono bareng? Terlalu Suwa karo aku teko sing ngrekam Wandra kae lho. Wanada kae lho. Sampai plekiken aku. Nggih. Nemu. nemu.
Kowe sing paling ngerti. Apa? A. Nada kuat. A Mas, A S usu diwaca aku. Apa? Nggih. Iya. Ya, mangga. Nyapa, Dipune Mas, nyapa. dah Mas. Kowe sing paling ngerti. Anu Mas, aku terokno. Kowe sing paling ngerti. Lagu sing anyar ya aku juwengkel lho. Apa? Sinarengan. Gak sing kaya lesung jumenglung lho. Napa? Kuwi lawas. Tok tek tok. Kuwi lawas, Tek ora anyar. tek ku apa? Skeju apa? Statue. Skeju. Seteju kok sekeju. Ku lho. Heeh. Nggih, terima kasih. Terima kasih Mas Bakri. Terima kasih Dek Niken. Semoga sehat selalu panjang Sehat selalu. umurnya. Cek butuhke vokal pura. Mayang karo laris e kaya ngono. Mbok yo ngebel apa piye ngono. Ngebel sampean. Arep nggo apa? Takin dadian. Aku mau celengan ngono. Ya Lu gak ngebel tau. kuwi. Mosok gantenge koyo ngene dadi celeng sampean. Wis agak kayak dadi Apa? mayang korone. Mau aku Iya, Bang. buntute ndek. Mas Bangki terima kasih ya. Nggih, Nang matur nuwun Yogya sanget. iki payune Yogya ngono lho. Grombol karo alit karo nang Yogya. Kulon Progo. Kulon Progo. Nggih. Cah Yogya apa cah Madiun. No, balik Duk, klasik Duk. Klasik. Iya no. Nggih. Kalian jenengan. Mah, aku sekarang tengah jam kowe lagi teko kok. Wah, aku mau kon nembang neh kok Masa dadak. to, Bah? Lho, aku mau wis. Jare memang menit. Oh, giatekne dalange arep ngejar lambeku. Nggih. Nggih. Slendro Niki. wong Klasik ngersake napa, Mbah? Panjenengan, Mbah, sing ngersake, Mbah. Nggih. Niken iya. iki klasik oke, campur sari oke. Nggih. Karek sitok jane, kudune mandarine kecekel, barate kecekel. Nggih sampun. Lah iya. Sampun saged. Lah iya, mandarin. Tapi lek ning wayangan kan ya kurang. Ya ora kanggo Iya. manten China. Oh iya, Nek nggih, pas Mbah. resepsi lagu Nggih, Pak. nggih. Jenengan iki wonten pamundutan terakhir napa? Lho. Kok pamudan terakhir priye to? Ya kan sesuk wis ora ketemu. Niku lho, Mbah. Sesuk ki ora temu nang panggung. Oh. Malah sing salah tompo iki kowe. Kok saged Pundutan terakhir mangke tak war mudar lho. Kok ngono? Ya kono klasikan Ya, biasanya. remenane jenengan apa? Aku apa-apa seneng kok. Apa Mbah? Apa bulurah nggih? Lurah nyuwun gendeng napa, Bu? Lurah, monggo Bu Joni. Ngersake lagu menapa Bu Joni? Weh, tenan kan. Bujone cek masakke rawon. Oke. Wah, Wes, iya. kono. Napa kalih Druwendra? Aja kowe ning gawe iso ning. Heeh. Slendro. Lah nggih. Senengamu, Nduk, mau wis pelok. Ya. Slendro. Ya. Monggo diaturke, monggo. Apa? Kala. Sinarengan. Sinarengane Slendro. Slendro. Nek sinarengan. Sinarengan niku dangdut niku. Nggih. Pun mboten Ya wis, napa-napa. Ben, ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih, Nggih. monggo. Ah, kowe sinarengan, aku ya arep sesarengan. Karo Kebelet pipis. Biasa kencing manis sih. Nggih. 2 jam nguyuh ini biasa kok. Ya mangga. Sinarengan Mas ya. kencing manis sih kayak lagu to, Mbah. Sing ndi? Kencing manis, kurang manis nambahi gula. Enak sing lawas. Apa? Kencing manis. Petis manis. Pancen angel tambanane. Kepriye karepe barno wae nek ra mari gecek pucuke. Depeng. Terima kasih, Om Tatut. Mbak Niken, Nggih. panjenengan istirahat rumiyin nggih. Nggih. Wong perkara mengke lalagon sing urung diaturke mengko ning manci gara-gara sebabe lagi Nggih. wae kok kanjuran tekan langsung petang lagu. Wes. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Ayo, semangesaning sinuwun nek nampa duka ya, Nduk. Ayo tak dhewekke, Mak ya. Kuku sing tupa kumalun nening kempiasa ngabagi
kawengku sagung jajan